Oh Wah, tawas padakake. Aku kaya wis tau ketemu karo wewujudan iki ana jroning peteng. Kowe kuwi sapa maragake aku? Ya. Jejaka. Pancen bener iki Lesmana jeneng sira ketemu kelawan jeneng ulun ana jroning peteng jalaran ana jroning bungkus. Sing ora kasorotan dening soroting surya mula kahanane peteng. Sejatine ulun utusaning Jawata. Ulun uga dewa. Ulun Jawata ngarga maruta Sanghyang Bathara Bayu, ya Bathara Sapu jagat dewaning angin. Wah, banjur aran kuwi iki sapa? Kowe durung duwe jeneng. Aku durung duwe jeneng. Ya. Banjur sing tak pateni iki mau apa? Ya. Kowe mau wujuding gajah kelangenan ulun. Jenenge Gajah Sena. Iki mau tak sempal kiwa tengene. Banjur temancep ana di jempolku. Sejatine kuwi dumadi saka gadhinge Gajah Sena. Bareng mbok pokah banjur mapan ana ing jempolmu kanan kiri. Kuwi dadi pusakamu kang kena denarani kuku Pancanaka kang dumadi saka gadhinge Gajah Sena. Lan Gajah Sena ilang saka Pandulu, mapan ana wentis tegese pupumu ingkang kiwa. Mula prayoga dina iki kowe tak paringi tetenger Bratasena. Wah, Bratasena ya. Bratasena ya Bimasena. Jalaran ruwatmu saka Gajah Sena. Mengkono ya. Banjur aku iki anake sapa? Sumurupa. Sira iku mau putrane Narendra Ngastina kang angka 2. Putrane Prabu Pandhu Dewanata ingkang miji saka ibumu Dewi Kunti Talibrata. Iya. Lah sak banjure nalika semana kowe ngwenehi apa karo aku? Kowe tak paringi busana. Busana kuwi apa? Busana kuwi sandangan. Ingkang mapan ana ing bathuk kuwi kang kena denarani pupuk emas rineka jarating asem. Werdine nadyan ta Bratasena kuwi gedhe rawa birawa paribasan gedhemu kaya dening witing asem ingkang gedhe nanging sumurupa wit asem kuwi mau jarate kuwi alus. Mula Bratasena ki nadyan ta wonge sentosa birawa nanging bebudenmu alus. Mengkono ya. Banjur ingkang mapan ana ing Karna kuwi kena dinarani sumping Sekar Budak Sinumpet. Sekar Budak kuwi gandane wangi, mongko disumpet tegese Bratasena kuwi bisa ngreksa marang aruming asmamu. Iya. Banjur sengkang balibar manggis sengkang tegese suweng. Balibar manggis blibar manggis kuwi woh manggis angon kelawan selagane tegese ceploke njaba. Yen ceploke njaba 4 jerone ya mesti 4, yen to ceploke 6 jerone ya 6 tegese Bratasena bisa netepi lati pakarti nyawiji
ucape batine tumindake padha. Mengkono. Ya. Banjur kalungmu iki kena dinarani kalung naga banda. Naga tekse ula banda karosan. Yen to kowe wis krura, tekse kowe wis nesu rasamu ngungkuli ratuning ula. Ya. Banjur gelangmu kena dinarani gelang Candra Kirana. Candra tekse sasi, Kirana wulan. Tekse padhang jinglang kaya soroting wulan purnama. Bratasena bisa madhangake petenging menungsa, tekse petenging ati. Bisa uga sira bisa dadi jalaran madhangake ruwet rentenging sasama. Mengkono. Nah, sabanjure dodot poleng bang bintulu. Rupane ireng abang kuning putih. Kuwi dadi nafsu petang perkara. Menungsa kuwi mau dikanteni nafsu papat. Rupane ireng abang kuning putih, luamah amarah, supiyah lan mutmainah minangka dadi kantining uripmu. Iya. Bratasena, mula sandangamu padha kelawan jeneng ulun. Dina iki jeneng sira tak angkat dadi putra angkatku. Ya anak Sang Hyang Bathara Bayu. Ya. Bapa Ulun. Saketing panarimaku dene Bapa Bayu paring pitulungan karo Bratasena. Ya, lan dawuhku iki eling-elingen ya Bratasena, yen to pancen sira golek kamukten, kowe golek kamulyan, aja seneng dikudang-kudang, aja seneng digadang-gadang karo wong tuwa. Ketokno jiwa kaprawiranmu, ketokno jiwa kasatriyanmu. Yen sira golek kamukten, golek apa wae srananana kanthi sentosaning lair batinmu. Mengkono Bapa Bayu. Wis Bratasena, aja lali. Estokno dawuh pangandika ulun Bratasena.
Oh, mangkya darajating praja kawuryan wusanya pruri Rurah pangrehing ukara karana tanpa palupi atilar silastuti sarajana sujana kelu lulun kala tidha tidhem panguning dumati Ardayeng radening karo panrupe beda
Ratune ratu Tama patihe pateh rinuwe pranayaka tiasrahar panekare becik parandene tan dadi Paliya sing kala bendu malah saya andot